Kuwi nanti di wali murid wae elek. Sowan kula anak kula PNS wis kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jenengan seperti. Lah ya maksudnya ra muda-muda tetap terus jenengan. Nah kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Sesuai dikit masuk muga astagfirullah. Wis kliwat aku mrene. Mundekne boyong anake apal Quran wong kasil lu ape di sekolah gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhon ya. Iku jenenge meluncur jenenge. Parah itu. Mulane kula niku masyhur Abdul Hasan Asadili ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Karena sanad toreko saya, bapak saya itu sangat sadilia. Tapi buatan sadilia sing wiridan, buatan dia kados kula kan ini. Atau wiridan tapi eling pangeran terus. Dibang wiridan ra eling nopo? Pangeran. Ya ada wong wiridan ra eling apa? Kan ngerameni tok. Sementing ku eling pangeran ora kok nopo. Wong ayate fadzkuru wa qiyama wa qu'udan ana ayat kenang wiridan ora ana sing ala itu anane kon eling nopo. Tapi sing elek meneh ya ora eling pangeran ra wiridan. Iku sok ulama ngono. Abdul Hasan Asadili itu kan gada murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi gada murid sing aran Hikam Ibnu Athaillah napa As-Sakandari. Sing sampean tahu khatam ya. Dene wis alim tahu khatam napa. Khatam Hikam. Aniku ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jare Abdul Hasan Asadili, dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmu guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abhurin. Sekarang saya berenang di 7 ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmu Kanjeng Nabi, ilmu Jibril, ilmu Umar, ilmu Abu Bakar, ilmu Umar, ilmu Utsman, ilmu napa? Ali. Lah ilmu Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang enggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut be wong saleh. Dicara kula kok ditakdir dadi DPR atau dadi bupati, ya lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, mbok perda anti prostitusi. Iku kan piye-piye wong fasik wedi wong saleh. Nggih wong fasik wedi wong napa? Iku lumayan kaya zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong Islam. Wong fasik wedi wong saleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kayak Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong soleh apa ngandani sing wedi mergo yang salah dilin. Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Napa kuwalik? Kayak Indonesia wis bener maling konangan sing duwe mlayu wis bener artinya sing soleh, sing fasik wedi wong soleh. Kok demenan konangan mlayu wis bener. Bener mlayune lho ora demenan. Wah gaji wae kowe gak diterangno wis repot. Hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail. Yo bener mlayune lho ora bener. Salah pahami bahaya. Artinya ana wong fasik nak ora wong saleh wedi. Aja walian. Wong saleh lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor kidul ora wani ngloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min dzalik. Berarti wong saleh wedi mek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane iki kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir. Aja sampai kita iku kalah mbek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula nu tahajud ya rada rasa-rasa tapi angger eling wong maksiat e melekan sewengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem. Ngoten niku wis isin. Kan kula jadi isin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira di sini turu wae sementing ra maksiat. Paham ge wis apik napa? Tapi ya minimalis napa? Minimalis. Kok Allah nu gak ada adat nak wong saleh dibandingno wong fasik. Ini masyhur ayat ini. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Sebagian ayat disebutno iyam saskum korhun faqad massal qauma korhum misl. Ini masyhur, semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing keketok tangane, keketok sikile. Kemudian mereka istaqau ila Rasulillah. Matur maring Rasulullah. Ya Rasulullah gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata enggak diapresiasi sama Allah.
Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ra wani kebacok. Kok cemen kowe? Ayo, jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarjuna minallah malah yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku yo proses. Jadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses to ora? Proses, sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho iki ngiyai proses kok mandeg dalan, paham ya? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik dia mek preman sing anak buah nganti ketua umum maksudnya. So ben jenis soleh ngene iki ditakoki mek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok leren, iku preman wae gak leren nganti sukses jadi ketua. Lalu kalau ngarir kiai ya jalan terus. Kalau nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan preman. Preman belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar aku mulang lah. Lah aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat sidi nganggur kok. Oh iku kelasnya kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene, paham, Mas? Kuwi nek terangno ora paham-paham kayak gini. Sing gote gegere ra karo. Yo ora jegot yo sunat tapi nak Mustofa bingung. Mergo ora padha nabi. Nabi kan nabi edene ora. Mustofa lho ya kalau orang nyek liyane. Kono jek dendam mergo jenenge Mustofa. Itu kan jenenge kekasihku Mustofa wong pilihan. Ditiru dekne karo aku jek ora trimo karo kowe. Ya tapi piye wong dekne jenengane iku yo mergo seneng ya. Wong seneng yo sampe wae napa. Tapi aja kon bepekno nggih, aja kon napa. Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Men kula niku nate, niki kisah nyata. Kula niku nate munajat mbek pangeran. Kula niku meh mawon donga supaya Indonesia iku ora ana musibah. Ya umume wong lah kadang kaya wedi jenenge musibah. Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ono musibah ya apik sing sujud ayam sujude, sing ngaji ayam ngaji ini. Masalahnya sing demenan ya ayam demenane, sing dugem ya ayam. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia enggak ada gempa. Ya oke lah sing Mustafa tahajud ya sregep tahajude. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nikmati apa rokokan kalau gitu. Masalahnya nek ora ono masalah sing maksiat yo ayam ambek maksiat. Akhirnya rawani itu, pun Gusti dunia wae jenengan kita terserah jenengan. Sekolah buatan melok-melok, tapi tetap kalau dungo, kalau rakenek. Tapi nabi menghilangkan min aslil masalah itu, min asli masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik, misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat atau tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Pun piye-piye nasib pangeran walau basatallahu rizqal ibadi mesti labahu fil ardi. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura tok. Tapi yang ngono umpama ora di dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus dongakno ekonomi Indonesia ku pulih. Aku lama mau donga ora roh. Nanti kalau ekonomi pulih Gus masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat ya baik, blok-blok. Mungkin kiai kok mbok mikir aku wong alim ojo jak mbok pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis terus pokok hitung-hitunganku akhirat ngono apa nasionalis ora gak nentang Pancasila. Aku ya seneng mbek Pancasila. Tapi aku ora usah mbok jak pikiranem. Ora kok dijak bodho-bodhonan kan ya ora lucu to. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh aku setuju. Tapi kira usah ndonga nglibatno Allah ngoten lho. Nang nglibatno Allah nek ditakoki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat akan naik. Paham ya? Nggih dong. Jadi jelas sih. Kowe muda ngene pola mes masyaallah. Wis mesti kan tak jamin. Lah sing taat ya pancen apik. Misale Mustofa di dhuwit mbok ora ya apik di dhuwit. Nek ora di dhuwit niku kabeh ra kepen roh.
Mana elek-elek wong saleh. Tak takoki bos ben pro. Boten kepikiran. Mergo gambare blojo sesuk. Kan yo repot tenan wong saleh nek ora di dhuwit mosok Ka'bah ora kepengin roh. Wis nek ngamen. Artinya baru kaya radi duwe wong terus gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek duwe kowe nak ndonga wong Islam iku sugih kabeh yo nek sing teman saleh, nek sing ra saleh. Ya iku mau Quran wis ngoten niku. Yo ana ayat wajah hidup ya malikum anfusikum nak jihad yang libatno duwe. Tapi yo ana ayat walau basatallahu rizqa ya ibadihi mesti la bagau fil ardi. Umpama dunya diparingi gampang kabeh mesti la bagau fil ardi. Mesti wong padha sesat. Ini kalau suwon, pokoknya nak takoi donga Indonesia sing piye, ngomong ke Indonesia itu, anut Pancasila, ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira. Wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan pokoke apik malah keselan nerangno apa? Eleng-eleng ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes bagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas gak perlu digaji. Umar jawabannya ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya to. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji untuk fee untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar. Ana saweran cara drama paham ya. Aku yo tau delok tapi yo coba arane haram. Mergo delokku penelitian 2 menit. Nah kowe delok tenanan. Gloria di kaca drama terang tenan kesono tenan mosok yo. Percaya delok yo delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan yo ora. Lho iya jebule dhuwit do dikekno artisin. Suwe-suwe malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho dhisik lha opo lho adu-adu. Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngene iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing ngopo? Bayar. Terus suatu saat iki ditakoki. Ono kiai pensiun merebut masjid pensiun mergo ora ono wong bayar. Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib. Kok kesalehan melempem ki piye lem jawab biasa. Ta iso kan. Lan kula nganti saiki duwe anggaran duwe alumni semarat-marat kula TPI tak duwe ora kok perkara pengen lomo kula. Ben iso jawab nek ditakoki pangeran sampean. Aku siap-siap jawaban-jawabane tes iku. Biar siap toh? Oh langsung rokok. Nah itu disebut nama intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma yarju. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Nggih. Jadi kiai abote mau apa paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus ora seneng lali, ngono-ngono tok. Resikonya jadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, orang persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba. Iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok ora wae. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono. Nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Kok resikonya paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap ngene. Aku malah donga gaji gak tetap. Oh nanti di wali murid elek. Sowan kula anak kula PPNS wis kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jenengan seperti ini. Lah ya maksudnya muda-muda tetap terus jenengan. Nah kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Sesuai mikir masa muga astagfirullah. Wis kliwat aku mrene. Mundekne boyong anake apal Quran wong kasil lu ape di sekolah gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhon ngene. Iku jenenge meluncur jenenge. Parah itu. Wis yo dadi setuju yo apike Umar umpama ditulis ora bareng. Terus fakola mengko dawuh sapa Nabi sifli hasanati Abi Bakar. Sif nyiptatono sira Jibril maring ingsun hasanati Abi Bakar. Ing pira-pira api Abu Bakar. Nah api Abu Bakar. Fakola mengko dawuh sapa malaikat Jibril Umaru utai Umar mu hasanatur mu sak apik sitok min hasanati Abi Bakar sang pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh sakurake iku dibanding Abu Bakar nilainya mu sitok. Pokoke KO lah ora iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Begalah. Nah aku Mustafa ora jelas mbak. Aduh. Nak delok sering tanya ya Pak Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nek didolime iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan.
Quran dolim, ngaku ngomong apa? Enak wedoran dolim. Saya tak cerita api Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama yang mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mangane tak siksa. Sabu Bilal muni ahad. Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacana hizib yo ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacana napa? Hizib, wacana selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi rasa ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustofa ki didilonde golek dhuwit. Wis tak rapi rasa golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho mesti rasa wae. Wala kok wah terus aku krungu ke pegatan malah repot. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat uang soleh ya akan jadi uang masalah uang, masalah nopo dicukupi. Masalah nopo? Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar. Problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh. Yang solehnya juga memfasilitasi nopo? Uang. Mana kiai ku dulu, malah kiai ku medit. Karena itu seperti itu. Misalnya wong melarat gak mondok, mergo golek dhuwit ning Batam terus katut nacan. Mergo ora wong saleh sing nampung. Coba kalau orang saleh nampung. Di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya. Ora masalah, tapi kan dadi wong saleh. Dididik azan, dididik seneng pangeran. Mulane elek-elek wong saleh nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih. Elek-elek wong saleh nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Abu Bakar, selesai kan? Napa? Selesai. Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Nah, Abu Bakar punya uang miliaran. Nanti kalau hitung setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Miliaran. Dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan dari Rasulullah. Dihitung termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mengenai guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Abu Bakar itu luar biasa. Ya nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar itu uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Juga Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Wah, Amerika orang sugih ya wong udah didol, judi. Semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Enggak, tapi apapun itu oke lah kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Carane piye? Iku mau qanaah, nek wis ra sugih kudu qanaah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tawarannya, rungokno tenan ben ora sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya menganggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat. Tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%. Itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0,sekian%. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya tiap di duit 1 juta itu sedekah 10% ya. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali wong Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Numpun nanti kalau hitung. Kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200.000 itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitungnya ngepeng none wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 peng 150 juta.
Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi kok. Oleh seneng aku tenanan. Pun triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali, karena kita ini sekali miskin tuh tomak. Di desa juta ngerasa melarat, rawong di desa miliar kepingin DKI. Sing di desa 1.000, rawong di desa juta kepingin DKI itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Kasus. Dan kalau sering dididik santri kula. Gus wong melarat wong sugih endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih, wae elek wong sugih mergo Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ora oleh arep-arep donyane wong Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai, ra. Ayo nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane Nah, tak kok ya karek bape ngaji apa? Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca bape loro bareng. Ndak saiki dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Nah, aku kiai gede, Mus. Nah, kowe kan cakep pira, Mus? Tahu kode aku titik 1.000 wis ilang jare. Dene ape nyontokno dik 100.000 sih. Sampai aku tapi pun kaget tidak sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta. Baru kayak saya punya uang cash, aku ning Yogyo, bojo tak digali duit, blonjo aman. Ibu tak digali duit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak toma. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini. Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bakas kualitasnya piye, iku suudzon jenenge paham ya. Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kalau nanti istikharah pengiran ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu baru kayak melarat, orang baru kayak suka. Mungkin itu sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro. Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Dia mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Enggak mungkin mau melarat ke utang Yusuf kalah. Enggak, ini fair saja. Enggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gua aksesoris mobil, utawa gua aksesoris omah. Tapi nak utangnya wong melarat, iku misalnya anake loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mok 1 juta diutangi 200. Tukang becak utang-utangan mbek tukang becak dienggo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang harusnya mati karena enggak makan, karena dikonco podo melarate. Lho kula nanti melarat. Kula nu jeeling zaman merantau teng Jogja cek melarat santri kula teng Jogja yen 6 ngaji. Ngaos ikhya kula pertama merantau. Kula nanti di beras mau 1 kilo, tak bagi setengah kilo ke santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kula menangi ceritanya bapak zaman mondok seperti itu, ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalian ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya Tapi nak sing kere melarat, medhit pisan. Aku dhewe mau 1 kilo, nak ngekek kowe ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut kadal fakru ayakuna kufran. Wong fakir ape ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe fakire sing kadal fakru ayakuna kufran gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustafa mbek Ruhin paling potensi mlebu swarga. Karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah utang yang juga gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah ben aku ningkat omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya ndak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah, tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non-Muslim itu masih bisa memanfaatkan energi. Iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lalu sing disebut muhsinin ku sapa? Dawuh Allah muhsinin ku alladzina yunfikuna fis-sarra wa dharra. Wong sing nglakoni infak cek fis-sarra cek wektu longgar wa dharra cek wektu sumpek.
Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang itu kan wong sing pelajari kadang kan wong sing atine rapati apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek kowe dhewe buta, ora wajib zakat. Jadi akhirnya wong dididik angger wong perasaane jek Bu. Itu ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikakno pangeran mau kira-kira 10%, kalau 10% kakiran 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah, rata-rata wong melarat sa Indonesia misalnya sing kaya Mustafa melarat tau ora ya ora kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikakno pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi dikakno pangeran ora kudu dikakno wong liya lho, kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah bayangkan sekarang Abu Bakar semua kepentingan Islam di awal-awal Islam itu dibiayai kabeh mbek uangnya sinten? Ya uangnya sinten? Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar Umar. Itu Abu Bakar iso nantang kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Sam saya embargo. Akhirnya wong kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Ya barokah sugih. Sugih toto maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa manjen ora sahabat, ki ora usah ngeluh. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar ki ku sapa? Wis pokoke cerita ngono ae ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong terus. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dileng-eleng. Mbon niku periode. Tapi setelah Rasulullah wafat, moko intakola rafiqil ala. Abu Bakar be Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya begini. Hubungan dengan Allah. Nah Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah Umar itu piye ya ono ngrameni tok bareng kadang-kadang. Saya gini, Abu Bakar itu nak moro masjid, itikaf menang mantul. Itikaf Lailatul Qadar mantul. Aku iwek Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan pirang pangeran maksudnya. Eling pangeran kok menengah iku maksud tempi. Jawabe masuk akal. Innalladzi yunajihi yasmauni. Innalladzi unajihi yasmauni. Tiang sing kula suwuni kula jak munajat pun pireng. Lha opo kula banter-banter. Wong wis pireng kok. Banter-banter. Wis mau marga, wah udah rame nek ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. Mar, lah kok banter, ben mboten ngantuk. Waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Lah jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah yo mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara rabar iku kok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore ngono iku mulbat. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, Gus kowe kok mulang sak hitung. Mulang ku nasrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulang ku lak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya bareng takok Mustafa. Napa wis ngaji? Nang omah nganggur Gus. Ngono kan. Kan parah to napa? Jadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki ya Rasulullah. Tapi wong pangeran wis kadung seneng, ambek Abu Bakar ge seneng, ambek Umar. Terus ana ayat iki wala tajjar fi sholatika wala tukhafid biha wabtaghi baina dzalika sabila. Sing lon yo banget lone, sing banter yo banget banter. Akhire Pak usia ayat iku turun Rasulullah marane Abu Bakar, ya Abu Bakrin udakno sithik suara. Marani Umar dono sithik. Jadi sisi tok juga toh. Tapi nak delok jawabane iku kualitas ilmiahe ya langit mbek bumi. Kok kenapa Mar kok buanter ben ora ngantuk. Itu kok jawabane wong puas. Bandingno Abu Bakar, kenapa kok lon-lon? Innalladzi unasini yasmauni. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril jae sifati Abu Bakar, jabe Jibril Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Umar sing apike ngono iku ora ana pamane dibanding hasanah sinten? Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi sholihil amal.
Izzud dunya te mulyane ning donya iki mali yo duwe donya. Mulyane ning donya sing gagah ya sing duwe itu. Sing di donya terus khusuk Pak Mustofa barake iku. Iku nak duwe trail yo gaul meneh. Ndene nawe di trail. Saiki jajal toko ono fiction nak. Wah, pola meneh. Dari sapa? Jajal lho Mas. Takone do urunan pe tuku apa? Wah, mesti gaul. Tapi sing urunan ya dosa, sampe apik khusuk kok dipolahno meneh. Dosa ta? Oh, jare musuh ora dosa. Dadi izzud dunya bil mal. Jenenge dunya mulyane lan dunya. La wa izzul akhirati utawi kemuliaane akhirat ubi sholihil amali lan ngamal sing saleh. Aja dunya wis ra duwe kebanggaan, akhirate ya tekor. Mana ora mulya dunya kudu mulya akhirat. Mulya akhirat ubi sholihil. Ini termasuk sholihil amal itu pemikiran besar wau kados Abu Bakar Umar. Mun anjenengan ngandel kula. Kula nate belajar perang Tabuk. Nggih kula nate belajar perang Tabuk ku detail. Bahkan kula nu belajar sahabat-sahabat sing dibahas Quran. Iwau kula baleni malih. Saiki wong Indonesia sing Islam ku anggap ae 150 juta. Indonesia Islam pinten 90% apa 99? Piro Mas? 80. 80 piro kok sithik temen. 80 piro kan? 89 atau 80 pas? Ya misalnya 80 saja. 80% kalau orang Indonesia itu berapa juta? Kena itu. Ada 200. 200 juta. Sekarang 200 juta itu urunan wis 100.000-an ae ora usah akeh. Wis sing sugih lah 100.000. Sing melarat 100.000. Utawa sing sugih 500.000, sing melarat 10.000. Iku cek triliun apa miliar? Triliun. Tetap lebih kaya ketimbang satu orang Trump. Dan itu untuk sedekah tok lho, ora digo. Jadi MUI nak pengen duit ku gampang kan urunan kabeh. Oh, iku ketuane ora iso ngitung yakin. Wes sak ndure duwe Dimas Kanjeng yakin. Nggak artinya sebenarnya kita masih punya solusi. Selama ini orang Islam kan cemen, mari wong kafir sugih, mari wong fasik sugih, uangnya tidak terkira. Kita ini masih bisa menandingi keuangan mereka dengan cara seperti itu, sing melarat lah sedekah. Ora kudu dikumpulane MUI ra kudu. Sedekah Mustafa ya mbek langgare, engko sedekah Ruhin ya mbek komunitas, sedekahku. Tapi kan ini jadi sel-sel yang sehat seluruh Indonesia. Paham sih kalau maksud? Mereka nak dikoordinasi kalau duit akeh malah pikirannya wong macam-macam. Aku ora muni korupsi lho, macam-macam itu. Nah itu pemikiran besar koyok sing dicontohno Nabi ning perang Tabuk.